kok Mek saking iki lo tekel samping lawang kurang mepet titik kanda nih kok tekel gua api anti di jeding jeding ketok lebih bersih lebih cerah tambah dipasang di ruang tamu nggak sembarang ya aturan dw si ancen tekel gile dipasang di jeding jedingnya ketok lebih cerah lebih bersih tapi sopo lu aten dulu di jeding lu lah mending dipasang di ruang tamu ta ruang tamu nih ketok rapi ketok bersih sama nih kulino mas senengana iku campur si kepingin masang tekel iku lho sopo aku, kutuk sampean iyo sendue rencana tuku tekel awakmu sendue rencana masang tekel awakmu tapi awak umekir ga? awakmu leka tak belanja ni iso tuku tekel? kok tambah diong ke tongkit se? ngineki rencana kumalih gara-gara kabe gara-gara sampean melok-melok ambya kon yuk lo renovasi yai awak deweki omang ngontrak lu ngontrak Lek oma dewe ngono karuan, pambok tekel, pambok plamir, pambok cet, sak karep-karepmu. Walah mbo. Kene niate pengin ngapi jeding, malah gak iso. Menisan oh, sumur so, iku tutupan Kae ana betap nek dhuwure. Turu kon wes nek jeding. eh gak roh. Rasane sia-sia aku tuku tekel iki. heh kata nandi, Mak? Mari iki ya aku pegel, tekel iki tak congkeli, tak cepoti kabeh, terus pasangan dhewe nek jeding. Kok mangkel ya aku? Ket mambengi demen perkara tekel mek telung dus. ini nanti samaan mak, yuk kate rene lu, kate tuku pulsa satu sewu dikongon gilangku lu, pulsa ente dunga mak, samaan lu gilang pulsa satu sewu, wong biasanya samaan lek tuku pulsa nangkini mek rongpolo, selawih, rongpolo, selawih, yombo kim, wong arak isi ngongkon, tuku pulsa mak, satu sewu nambah lulu mak layo dunga rene, tuku pulsa cek ake ne, wong biasanya ku lo gak tau wes dolo no kok ditinggali kedokan kukona wong tuku pulsa itu lo? iyo si Tala, HP ni si ndik kamar nomor biasa ya, Mak? iyo, nomor gilang biasa itu lalu si Ake, lak tuku pulsa? anu, jaren ni, saikiku HP ini boros pulsa HP ini bilang apa emangnya, Mak? HP ini kaya apa ya, akbari itu lalu iphone iya, iya, iphone, iphone iku iya bener iku buh, kok gaya bilang saiki gaya iphone? iphone ini akbari larang lho, Mak, puluhan juta rogo ini lah iya ikui kim, hp ni kim, cari ratna hp ni gilang yo api oleh duwe toko lima gilang toko iphone cari oleh bonus kerja lu ah, gak mungkin kecuali lah gilang ngojeknya wis oleh rong taon baru iso toko iphone lah gilang nge ngojek sek si gorong-gorong setaon, mak mosok iso toko hp iphone toko oleh bonus iyo mbo yo kim, aku dewa yo heran lu tolo gilang duwe iku ono iphone dino Gak tahu jauh-jauh rokok, gak tahu jauh-jauh bensin, nang oh no, ya, aku. ono no, ayang kuno loh duitku? Ya samen tak koni oleh duit toko ndi. jauh tak tak jere kerja, lho. Tapi aku yuk khuatir, guk moro-moro kriminal. Ya bener, mak pemikiran ni, samen. dhewe kan, gilang biar tau dihukum gara-gara kriminal. sing sering dinaseh hati, samen yuk gak kira mantau gilang 24 jam. Aku gak kurang-kurang lo Kim ngandani benti oleh nuturiku, mau tak tak kau yang di jawaban ini yuk kerja bonus ngono. Saiki lu tambah sering metu ambek wawan jadi nih ngafing ngafe ngono Eh ake, okay. tentang tolong nopo saya. Iyo si mari kima. Aku salah tuku kangkung, ratna iku lo cuma sano kangkung. Aku yuk tas mari masak mak. Wong atas ani mari goreng dok dadar ya ngomong masak. Kan dok dadar di dimasak. Mosok ijo dok disulap bisa mateng. Ake lu tolono, e. iki lu dui ee. Iki lu iki, sadri yombo ii. Ma, yang dui lu ngatu sekat? Gaya turnamen biliat, ma. Ma, ma salah kru bar. Alamu yang dui ga ikono an. Diamu ayamu lo kon, bar. Lala, apose, ma, diamu ayah? Lakan iku judi. bedo ma. Judi iku taro wan. Turnamen iku lomba. Ah, kita lama. Pendaftaran ini paling telat kok bengi. Aku pengen ngetes bakatku, Ma. Wes gak usah aneh-aneh, Bar. Gak usah melok ngono-ngonoan. Lek ayammu sampe kok ma -ma -ma. mama mana sing dipaido. Mama iki kesel ya mbak Mama rek, aku iki padahal pengen melok lomba lho, bukane disemangati tambah dicurigai. Ya salahmu ya, lah, gelem gak perkara nang wong tuwa. Akhire ya apa? Kepercayaane wong tuwa gak ono. Sia-sia akhire kan ngomong. Pisan iki ae Ma, jauk doe 250 ge daftar turnamen. Sik ta kon iki jauh kok makso jauh, kok ngotot. Kok niat kepengin melu turnamen ana? Niat, Ma. Oh, Ala diai ngono iku. Ono, oh, Ma. Kok kon mule sekolah nang omah ayammu. Jauh o ayammu, pamit to ayammu lagi pengin turnamen biliar. Waduh. Lo gak popo, Le. Iku kan yo ayamu. Iki kan yo mamamu. Wis ngomong, wis sak jujure nang ngaya takin. Ya, aku kepengin melok turnamen biliar on Adiae. Ngono lho. Keselerek, mari umba-umba Mbak Lel, ado lentek lho Mbak Lel nek jeding. Nek wis seruntek ya tuku Asus kali-kali. Mosok yo rek jagakno Mbak Lel terus-terusan. Iki entek Mbak Lel iku entek Mbak Lel. Awakmu poko tuku dhewe. Aku males lho Mbak Lel kate tuku-tuku iku. Ya lek kon males tuku odol, gak usah sikatan gak odol. Sikatan lo gak boto kok lo biyen cek untumu. Kira-kira aku dikeki duwe apa gak ya Mami Ayah? Ya dikeki, pokok kon genah tujuannya jelas, memang bener-bener kepengin melok turnamen biliat. Ya insyaallah dikeki ya Mbak ayahmu Ambekan kon barbar, duwe hobi kok biliar, Kurang laki. Hobiku drag bike, balapan ngono lho. lambe mutak sogro ambe sapu iki baru drakbek kon unkona duwe hobi sing kak berbahaya kok tambah dikong-kong cari hobi yang menantang drakbek-drakbek wes konen lo nak ndang budal sekolah? iyo mas, walaikum walaikum salam iyo wes kenen di duwe mbak lel aku tak budal tukodol astofiru hal azim kon cek tadi wong susi atas ane tukodol sito ai mwosokon kak duwe-duwe blas sejauh mbak lel lah mwosokon iyo kak dibelanja di barok susus Uang barok rupanya yuk kerja terus. Hei, leh aku duwe ono di rekening, Mbak Lel. Masalahnya, aku ganyekal duwe cash. Masa iyo, kati tuku odol kampung kini, ngawik <m> yuri soko banking. Hei, alasan muay. Jokon duwe di dompetnya Mbak Lel asik Tuku odol siji, sampo siji, ambil sabune loro. Tuku odol leh alasan, leh di rekening ono. Ngomong-ngolekkan bus Bunda ku tak budakin Jose nang wajak ini lo survei tanah iya mas hati-hati Ini -hati. pelajarnya tiga ratus ribu masya Allah tabarakallah memang suamiku yang terbaik deh. Budak atau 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 Assalamualaikum ngeke iblon jo, atau sewu, tapi yo kak popo sih daripada kak dike iblas. Hmm. Mandar mugo kerjaan mas tohir lancar, Lek kerjaan lancar kan aku sing cair. Aduh, Loh? kok kotor lagi? Padahal tadi udah tak sapuin bersih. Waduh. Di sini tadi sudah tak sapu bersih. Kok kotor lagi? Apa jangan-jangan ada yang usil ya? Lek enggak seneng ngomong, lor Ojo oh, enak hati. Mau bersih-bersih so kotor mana? Kan kaya, Lur. Lek anjen enggak seneng nang aku Ngomong nang Mak ceremet engko. Halaman wis bersih, tiba-tiba penuh sampah. Hei, tarung-rungok to kau nyender yo. ih kamu merasa ya? Apa kamu yang bikin kotor di sini? Lala apa? Wong aku tas mari nyapu. Yo paling sampah nengku kena angin dengar mamu. Mana ada angin sekuat itu bawa sampah ke depan sini? Pasti kamu ya. Lakon kok nuduh aku tanpa bukti? Tak sapu lambemu gini yo. Oh, kau nuani nyapu lambeku. Tak tukel itu irungmu. Ayo gini. Eh. Kau kata nukel irungku. Ayo rame aku. Gawet wedi aku mbek Lah ayo aku enggak wedi neng kon, Ayo ayo. Loh loh loh. Ayo ayo. Lu ayo. Loh loh ayo. Lu yang ngaku wedi aku ayo. Ayo ayo. He he he. Apa ae si Bayun? Iki lawan aku nyapu bersih-bersih kotorin lagi. Iki dhisik wanu do aku tanpa bukti. Loh loh loh. Ayo ayo ayo. Satong go tukaran ae gak iso akur. Kok di jarno-jarno kok tambah kurang ajar. Wesh mbak Yun! Semen merbuah mbak Yun! Semen yang ngono! Oh jonggara iya! Lo kan tambah nudu aku an! Kau narusnya belok uang tuwek, butuh uang lio! Apa-apa sayun! Apa-apa! Gini loh teh, aku tadi udah nyapu bersih, tiba-tiba penuh sampah. Katanya dia di bawah angin, dari mana angin teh? Perkoro sampah dah ditukaran, wong dia duluan teh! Wesh rek yo, kau nikisak tonggok! Oh, kamu dep depan, ojo tuh karena Iya, Pak Yun, ojo tuh karena toh ahi sama niku. Mana ada sih teh? Aku tahu cari gara-gara. Wong -gara. aku hidup di sini aman-aman aja teh. Oh, no apa lagi kau rame-rame deh kene? Kenapa apa her? Mel Boyun, aku tak mau lewan. Yo, Assalamualaikum. Salam. No apa wan? Bu. <laughs> opo, Onda, tak tinggal di lu kau nangis. Gak popo, Mas. Lu apa, oh. Gak popo. Sing genan dah. Aku lo, Mas. diduduk ngusilin Yuni. Padahal aku yo gak lapo Mas. Tambah wawan, Mas. Jongkrono aku. Ya Allah, yo ya, opo se si wawan niku, Rek? Wan. Bapak wis kesel ngamuk nang awakmu terus. Kono chobani mani nang wong tuwa wedok, kula konoan aku iki gak ropo-ropo, Pak. Aku iki tas moleh. Lah iku jare bundamu? Kon njongkrongno bundamuan. Tiri-tiri ngono iku bundamu, sakno. Mas, riniyo, Mas. Wis gak usah nyalahno sapa sopo, sopo Aku sing salah, Mas. Dah. Aku sepurane yo. Anakku kurang ajar. Iya, Mas. Sampai lapuk kok balik mana? Atau jual beli ini ketinggalan dah. Yo wes mas, saman dalam budal, selak telat. Sama nggak tak tinggal. Gak popo kok mas. Yo wis, mulai saiki iki pokok apa-apa pun dia iki langsung telepon aku ya dah. Iya mas. Hati hati lo. Gilang iki nanti sih. Di WA gak dibales. Popo kerjo yo. Ya? Gak usah gopo gilang. Mak Toni kulo menisan gendongan. ay pak. Konno jo sampe gawe bundamu nangis. Sampai kok gawe nangis kon sing tak gawe nangis. Padahal mau gak nangis lho. Kok iso moro-moro nangis yo. Sukses sing golek rai. He, kok nglamun ae kesurupan awan-awan gak lucu lho yo. Hem iki teko moro-moro mejudul gak salam gak apa. Mebojo eng ora tak kunci lawange. He, iki tak gawakno terasi teko Lamongan. Enak iki. Suwono wis digawakno terasi teko Lamongan, repot-repot ta Ora repot kok gak duwe gawe aku. Sama mikir opo sih kakek kok koyo banget ngono? Ora mikir opo-opo. Bojo ah. Aku iki mek bingung. Diwara kangen yo kangen. Yo arep arep. Tapi kok yo telepon ora tau, ngabari ora tau. WA chat iki ora tau. Tapi aku berusaha ikhlas, Jeng-jeng. Berusaha legowo di keadaan, sing sabar. Aja dipikir nemen-nemen, kesehatane sampean iki lho luwih penting. Engko lek sampean nemen, loro akhire. Sampeyan gak nyoba hubungi dhisik ah. Wis Jeng ora usah mbok Untung-untungan Driji ora cuklek buan bengi lho tak telponi. Nomor yang Anda hubungi sedang budrek. orang ono respon, ora aktif. Aja ngguyu. Wis talah bener iki mang, ikhlas nek ancine jodoh gak mungkin nanti ndine Ayo. Ayo. Didi ae pokoke gak pas suasanane, mbek hatiku wis gak usah maksa. Ayo. Ora. Mbang Toyit. Bang Toyib Mengapa tak pulang-pulang Anakmu, anakmu Panggil-panggil namamu Bang Ayo Kang Dani males lu wes wes gak usah Back to the big Back to the song song Ayo Loh

Kenapa tak pulang pulang anakmu, anakmu panggil panggil namamu, bang Toyib, bang Toyib. Kenapa tak pulang pulang anakmu, anakmu panggil panggil namamu, tiga kali puasa, tiga kali lebaran. Abang tak pulang tak, pulang sepujung surat tak, datang sadar, sadarlah, abang, ingat, tak sadar tak sadar enggak pada isem iya ha, ha Bambang mau pamit nanti malam ada tamu jemput orang ke bandara Juanda diterima enggak Ya terima enggak apa-apa ro ku kerjaan Sing penting situ, aja ngare bojomu ngamu iku tok wis aman. Trimontah, gak popo wong mek nang bandara Juanda kok. Iya, Mbak, terima kasih. Malam kok itu? Ya rab. Tamune opo sih jeng Barok? Dadi ngene lho jeng. Montore Bojoku timba nganggur ambek barok di lakok, noda di travelan. Kadang yang ngeternak wong nang madiun, kadang nang Gresik Kaya iku mau kati jemput uang nang bandara Juanda. Kan lumayan ha jeng. Berarti uskak ngojek iki? Ya tetep ngojek barok. Cuma lepas ono aing orderan, baru melaku travel. Lekan like, nge no travel ya tetep ngojek. Untung-untungan jeng, Bojoku ninggal montor. Lumayan, dua iknek gak ijole blonjo jeng. Anggur ngono jeng, montor dilakuk timbang meneng Kan ya lumayan oleh pemasukan titik-titik Si penting hati-hati leh ngomontor Sakjane ora titik jeng, ya lumayan menurutku Wong kadang barok lah yang kaya aku Ya kadang telung atos, kadang petang atos, duit montori Lah barok? Barok kan oleh dhewe toko sopir Dati anak duit montor, anak duit sopir Ya anak duit bensin, ngono dibagi-bagi Oh iya ya Kok ga seret nye, ni seret sungwe Ngo dik kawe na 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 iki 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 apa sih dodol banteng rusak makane kok murah didol 50000 wong njang sungune kate salah ulu e brodol kabeh na na jelas Pasti, tige, lek keprok-keprokan potol sungune. Apa olan banteng mulan, rusa. Kene tabanono. Iki lho lang, sungune gak kate potol. Delok se. Si. Wah, la iki sungune wis potol ngene lan. Moso sih, lang? Iya. Lang ngono aja ngono ah. Moto-moto tak culu be sungune iki lho. Iki njawahi -e, dilem, lang. Kon dileme ya. Kan duwe lan, yo tuku lan. Oh, aku gak duwe ah. Nek aku iki kudune gak ilang ultiku. Ambilen sego iso lan. Yo gak iso ngawur ae kon niku. Ono endi kon iki lan banteng tuku lan ning koncoku Dio, 50.000 iki Wah, yo kelarangan 50.000 lan. Masuk larang lang? Larang tak banteng sama manusak Tapi kok lemno ya Giyo? Iya tak lemno bulan sing kuat lo tapi? Iya bulan Seng sekiranya gaya gepro-geproan gak butul. Iya bulan Gilang, lagi sibuk gak nih Enggak sibuk kok mbak Ngewapai kusangan mbak Yuni? Ini punyanya gilang rokok sama minuman Repot-repot aja sama Mbak Yun Nggak repot aku lang Wih enaknya e, rek Gilang ditukun rokok rompak ambek minuman Laku Mbak Yun Kamu minta juga lan Iya iya tak Mbak Yun Nggak aku ada cili Nggak opo-opo Lagi lang kerja dikai rokok dikai minuman Kamu minta apa lang kakulan Sembarang Uang mau? yo mau tak Nyo, 50 ribu buat kamu Lan, <laughs> tidak bisa ketemu lak suaranya Pak Yun Iya, bulan Terbaik anjing Yun Samet, ayu Lan, kamu pegang apa ini? Panteng, Pak Yun Buat apa? Loh, pantengan gitu, pantengan Pak Yun Gak keperu-keperuan ngono iku Waduh, aku mau dong digepruk kalau gilang yang megang lorol lo, Pak Yun Tiga banteng, gak apa-apa sakit kalau gila yang ngebrukin. Aduh, bruk. Bantengnya siapa ini Lan? Ya bantengku tambah yun Iso awamu? Iso tapi meci-ci kalau pinter pintar lagi bantengan Iya mm -mm. Coba Lan Enggak iso aku mbak yun Lagi lah aku pula iso pintar Enggak iso aku lakus Aku lakus Jangan malu Oke aku pengen lihat kamu main bantengan Iki lo iki satria bayi Kami pantengan asli saking malah Ayo rek ayo joget peperangan Satria Boyis pancen tenang tenan Bayun Sen kok mesem-mesem dewe sih uh, uh, Ancen Boyis tenan Di rokok ya lang rokoknya. Iya Mbak Yun pasti tak rokok kok. Pulsamu masih ada. Tadi pagi baru beli. Lo kalau habis minta aja ke aku nggak apa-apa jangan malu-malu. <tuh> iya Mbak Yun. Ya udah aku mau pamit ya mau bobok siang. Iya Mbak Yun makasih ya rokok sama minumannya. iya assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lang, kon pacaran ayo yun Yuni. Enggak lah lah lapo, lawang pacarku di ini kok. Hmm, di lang Deb Udah gara -gara aku, aku lagi aku tak kabur banteng loh lang lang aku mau akbar ini dep-depan ojo sampai gara-gara aku aku mau akbar tukaran lah ya apa aku sekarang cinta gila aku ingat cinta wak Lang! Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lu gua tala. Iki lo tak gawa panganan. Kok dongaran kon gak no aku panganan lo niatan no poi Hmm. Samaen ku wong uang repotan mbak lel, mbak lel Ngo le aku tuku panganan dewe jari pait Le samaen tak tuku kona aku dicurigai Ya soal ni kan jarang Ngo aku panganan opo sih Nyo, buka entahlah Wala, siomay ah Siomay, duduk siomay ku dimsam Le siomay lah asing biasa nih Dipak ponen sih, koko di Kan podo lah, Yesus Kolo pangsit, seolah isi nih Iki jenisnya siomay Katrok, katrok, samaen ku katrok Makan Mbak Lel, dipangan, dicoba, dhisik Cek roh, bedoro, soni, somai, ambil dimsam. panganan Mbak Lel. Ngkuk aing, entah ni abar. Sama ini obosin Mbak Lel, aku nukuk no sampean, ga nukuk no abar kok. Ya, seakan ponaanmu ngkuk mulai sekolah cek icip-icip. Panganan, mempungsi anget. Ya Allah, cek maksoni, kondifu, iya, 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 Hmm, ya sus weneh orang-orang sekurang ambil ayam ee? Yoyolah, wong regani larangan dimsum daripada somai. Ndakon wajadene kok lo keunggit-unggit si bahas lo ke barang, ke ikhlas ikhlas! <tuh> hmm, enak lho. kan iki? Astofir Mbak Lel! Mbak Lel! Ya soal kan kon jahat nang, aku kadang-kadang. Iku kan biyen saing ees beda cerita bos, weh sakit bak weng. cek tala, kino sedikit cap. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Makan apa ini sayang? Si aku kate takon jawaban. Kamu iku ngumbah motor tak gendakan cek suwe temen. Cuci mobil itu antri sayang. Cuci mobil, gas cepet cuci motor. Kamu kok budal jambiro? Marisa. Iling lo yo, ngomong-ngonan penumpangmu. Lek kamu iku wis bojo, ojok blater-blater nang penumpang. minta ini sayang si tala ini ngopo gak iya inget aku bakal bilang kalau aku punya istri ntar hmm enak duh kamu iku yang metu wanawan kok gak kan ngawis sunscreen sih lak malik keleng-keleng ta amit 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 kok bisa mesra mesra-mesra andik ngarepin mbak e ku lho lak keri tambah e ku delok iyalah ceritanya kepingin ngono tak mbak lel suwe kak dibele yo hus aja nih calon janda jangan gitu ya kasihan wes nggak ngomong katen jalo opo katen jalo uang pendaftaran ya kayak turnamen biliar. Biliar? iyo ya resmi ya igu resmi ya wilayah kota malang hadiahnya opo hadiahnya onok duwe terus onok peralatan biliat pisan hadiah utama sepeda listrik ya biro pendaftaran nih ya. Rangatus seket temenan turnamen naiku engkau awamu pas ngore hmm. ya ya gaya taruan lu, ga taruan aku ya temenan gaya turnamen ya wes tak daftar kapan pertandingan ni, aya kate melok waduh, yo ojok melok ya grogi akulah saman melok lalapa sih, didelok wang tua e dewe kok grogi mus, anakmu iku wis gede wis duwe izin ojok melok ae Lek kate ndaftarno ya wis kono daftarno. No, daftar lah opo kok selu wong aku ate ndelok anakku dhewe kepengin nero ya opo lek tanding. ayam melo yo. Ojo oh, ayo ojo melo. Uh, kapan sih tandinge? Meni ya. Daftar e. Engko bengi terakhir. yoi wis ya, tak e Awas ya sampai gak digawe turnamen temenan. Iya ya. Ngantuk abar. Iya. Mangkene, lek turu ku jek bengi-bengi. Wayahe sekolah ngantuk. Apa iki kalungan barang? Tidak dadi apa sampean? Yo dadi uang mus mus. Masa iki dadi ubur-ubur. Wis bar, lek muso ayamu berat. Wis lu, kok niku lek kate turu-turu aja kecemes Kapan duwe ele? Saiki ya. Wah, <guluh> tak cek cukup jukukno. Kutu juara lo bar. Awas gak juara, rugi bayar lurus seket. Ngejeng itu ramen itu tuh, menang, yonok kalah mus mus. Iyo lasih daftar anakmu tok. Enggak iki sing daftar sak Malang Raya. Njoluke men nang anake tok. Ya lu, anak yo, aku iki ngekeki semangat. Akbar ku cek ono dorongan. Aku melok kan yo gak oleh. Kuduk semangat iku kudu juara. Ngancem judule. Ko nambe kan lek like turu sing genap kok, Luk. Modelanmu iki lho koyo ikan duyung sekelo. Sekelo mu. Eh, yo apa lebar. Pupetan telulu lho mbayamu dicicak-icak. Ngancem ayammu sarap. Suwon yo ya. ya. Iyo le. Tak kandani. Main biliar itu sing penting ya Bar ya. Saen niku fokus, sabar. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Awakmu oleh undangan tekocak Supri. Engko mari isak takhalil Dek Omahe. Wong ikate budhal Oh alah iya. Ngerti Bar. Lek turnamen sing semangat, fokus. Iyo ya. Heh. Kate turnamen opo, Bar Kim? Meni, kate melok turnamen biliar iki lho, njaluk no Ya masuk leh kon melok turnamen beliat Aku biat nomel leh Woh leh nang beliat nemen leh Masuk! Ngomongin aku an TAR! Masuk! Paham nemen leh tentang beliat aku iji Kon iku teteh Kong omamu iku nek deso Isor gonong Oh no ah jaman biat iku beliat Mentok-mentok yoka rambol retak-retak mok Wah, penghinaan kon. Oh, nak no lebihan di desoku. Arek karang taruna gawe meja biliar teko lemari. Percaya kon, Bar? <tip> ya apa carane? Meja biliar gawe teko lemari. Kakak ngibul lagi <tip> Kon lek gue ojo nemen-nemen Kim. Gusimu lo ireng ayammu bar lah. Gusimu ireng. <tip> <Soko. tip> Hah? Hah? Kok mesti ngopi sih kon yo? Tang <tip> ting tung ting tang ting tung. Tang ting tung ting tang ting tung. Nih, Prem bogo kakerjoan to bo. yo ikilan aku kate kerjolan gak lo akon aku gae seragam semangat yo mbuh gak duwe sing akeh mbuh gae model rabi mbuh la lapor selan kon kok ngurusi aku rabi garabi sing modal iku arek lanang lan Lo rabi ku modal mo, loro nggo lanang wedoke la kok nyate rabi dhewe ana gae modal Kon iku ro opo lan soal ra bilanan. He, Mbo, kok tak delok saiki kok pucet sih, Mbo? Iki duduk pucet lan, iki ku putih, sing penting akulah ayu. Emang ayu kudu putih ngono ta? Gak mesti yo Tapi kan paling gak wong wedok iku kulite putih lan gak koyo kon kulite magrib. loh, kon kilono kulitku magrib. Erong melu gak kelampok. Pikirane erongmu iku lho koyo kates mekerok. Gak yo, mekerok tidik Iyo lek eromu mekerake akeh kok timbang awakmu bentet koyo telo kon lapo serat nanggepi bulan ae kono lu ndang budhalo kerja lancen dolan bulan gak arek aku tok kandhane no lang dulurmu iku cantik dewe! yo we enak iku rek jauh lang Enten-enten. Lah ceni kon gragas. Lah kok awang e, gerengku dhewe. E -e -e -e. Wes kon iku nang budhal kerja cocok budahe bulan naing! Kono lo budhal kerja. Kon lapus sing nyorong-nyorong kon iku lo budhal kerja. Kon ngurusi aku dhek. Kene iki omahku. Kono budhal kerja. Koni,